Oh, biasa wae. Ya ado-ado kan ya sithik-sithik wis kenang digawe tombo. Hah? Hah? Sing iki miku kurang banter iki. Selamat siang. Iya. Alhamdulillah ya ampun. Lek ku gelungan nganti menclek kabeh iki. Mengsle nang ndi? Mapane nang ndi mengslene? Iki mau ki telat ki gara-garane nyapa to Pak De? Lah napa? Sampeyan genah apa ora? Ora ngerti. Ya ampun. Ning gone apa perjalanan iki mau jane wis ka jam 8 isuk lho. Jam 8 isuk. Jam 8 isuk ning Kediri terus ning gone endi iki? Iki. Nah, Boyolali. Boyolali. Ning gone Boyolali ki gur 3 jam, 2 jam setengah tekan ya toh. Lah iki mau nganti 5 jam nyapa Pak De? Lah ngopo? Ya ampun, sampean garo to ning dalane macet Pak De. Ning dalan macet. Ning dalan macet. Mergo dalane lanang urung dadi. Durung lah, urung Lah dadi. kok iso? Nek dalane lanang wis dadi ora macet. Kok iso? Dalane lanang iki wis dadi kok. Dalan tol. Aku lewat dalane lanang kuwi mau. Terus? Lah lagi aku ki medho ning gone rest area. Ya. Kebelet senep. Oh. senep. Saat iki aku ki senep. Lagi ngenteni jeding ki suwi. Iki Tak kira nek wong iseng ning gone jero jeding kuwi mau. Bareng tak dodoki iki renek. iki artis saka Jawa sisih wetan ya. Nyapa? Nganggo senep barang. Senep. Lah ya iya ta, jenenge kebelet ki jenenge senep. Nduk niki. Oh iya, alhamdulillah ki saat dhewe iso tekan rene. Iya. Masih rada telat. Ora Ning kita aturkan yang terbaik-baiknya. Oke. Is the last the best untuk kedua temanten namanya Mbak Sopo dan juga Mas Sopo. Jawab, Ini jawab. Mas Dimas juga ada Mbak Vena. Ya ya genah, aku iki genah. Kok genah kok takok? Basa basi ngene iki. Buwono. Ya, Mbak Dimas Ilham dan juga Dek Mbak toh Mas Mas Dimas Dimas. ngono lho. Mas Dimas Ilham dan juga Mbak Vena. Heeh. Erlanda. Nah, Erlanda ya. Ini kita berada di kedalamannya Bapak Sopo? Ini Bapak Karyadi. Ibu Bapak Sumarti. Karyati karyan Ibu Sumarti. Nggih. Kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Moga-moga langgeng. Amin. Lan kagem Bapak Karyadi sekeluarga Iya. pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Wis pokoknya soalnya duwe anak nanggap niken saling terimana ya. Amin. Amin. Ada permintaan lagu menapa niki sing rancang Lah, napa aku sing udah beneran. halus? Ger. Sing hot napa sing kasar? Sing Hot. hot. Sing Sing hot. enggik-enggike. Iya wes ibu-ibu ki. Ibu-ibu ya senenge sing enggik. Sing enggik-enggik ya. Ayo. Boleh. Ayo Mas. Ayo Mas. Loh, apa? Loh, apa? Apa nih? Aku yo ora ero kok. Peh. Oh. Oke, yuk. Ini lagunya buat kedua temanten. Mbak manten sama semanten bisa nyanyi? Iso. Kudune iso sakit nggih? Mau joget bersama? Apa? Ndak. Kenapa? Ndak bisa nyanyi joget aja. Iya mau. Boleh. Mau no. Kalau ndak mau nyawer aja. Allah. Ayo mau tidak? Yo joget yo nyawer. Iya wis. Kudu enek pajeke enek telu. Apa ya? Ya lek gak nyanyi joget lek gak ngono nyawer. Oh ya ngono. Aning keluargane Pak Karyadi sing nimbali iki mantene yo ngono ki. Masa? Heeh. Oke. Sapira Mas? Samene. Si Oke. Nggih. mau Ya ngalah. gawe. Aku ki loh menghindari biar tidak diajak foto. Terus? Ya, terus piye? Ya kok ambek ibu digeret langsung slup. Dinggo nuruti keksimu. Kowe milih kono sing iso nuruti sonomu. Asune sing banter buas tuturan. Kene ngoyo-ngoyo asune irih. Aku nangan gendaan sih. Oke, Mbak Mantan bisa lagu asu? Kok uye tapi? Lagunya bukan asu. Apa? Bane asune. Nenen. Lagu ini Nenen. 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 Nenen ya. Mbak Mantan nanti nenen ya.
Allah. Ngutuk. Manten. Iya, aku rong saliman loh. Saliman. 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 Salim sik karo bapak. Ibu. Bapak. Piye iki? Iki kok sesek. Iya kuali, iya. Kita foto sambil menyanyikan lagu bersama 87, 86. 88 seleb. Terus kok seleb hebat gatel. Wes ora usah iri. Lagi. Thank you Jong Niken. Sudah. Break Oke. dulu istirahat. Alhamdulillah. Iya. Para tamu sinedan Kakung Saputri ingkang satuhu bagya mulya. Sawanipun genduk Niken meka ngaso sawetawis keparengna lampahing pargian kalajengaken mangke sasampunipun tanggap wacana pambagyarja genduk Niken kersanipun anggenipun jejogetan ngantos sonten menika kaborongaken dumateng para kanca campursari 86. Tanggap wacana pambagyarja saking sang pamanggugati dipun sarirani Bapak Haji Hardani sarjana sosial jumenengipun dipun dherekaken Bapak Slamet dalasan Bapak Haji Satyo dumateng ingkang kajibah kasumanggaaken. Janggeping Subasita panganten sekalian katuran jumeneng dipun apit-apit ingkang mangun bepisanan. Niken Salindri monggo tak aturi jumeneng malih sarengan kanca-kanca CS 86 Abah Lala. Yo. Gendok ayo. Niken Salindri. Niken Salindri. Ayo. Aku arasa-arasan medun. Piye? Ora usah Gendong, digendong ndak gendong. kabotan Gendong, pesake. gendong, Enak gendong. gendong. Nah. Sithik wae. Nah, Aduh. Wah, senang banyak iki, Pak. Wis ya regur sithik ya ora apa-apa kaya. Regur sithik. Aku gur ngebrokke. Bok. Kayak Nggih? mbak Aja gendong nemen-nemen putune. cerak karo Nduk Niken. Mboten. Kok ndak kok bengi tom-tomen. Tam-tamen. Paling kadu seminggu. Kene roh aku gila kok. Oh, cek nada, cek darah. Cek Iya. darah dulu ya. Pokoknya dicoba dhisik ya. Masalahnya ngger bar digendong tembongi nular. Asline iki lek anu. Lalu. Siang pantoro ratri. Asik. Tintang asmara. Ya benar. Asmaraku malintang. Asmara ku malintas. Ambabar. Pantoro. Bok, Nggih. upama penyanyi sing telu iki Nggih. disowanke. Disuwanke. Iki mau wis sowan bola-bali. Wis bola-bali. Sowan iki Iki piye? sing teko keri dhewe ya mung Nduk Niken. Nggih. Dadi Disowanke berturut-turut iki apa? Ditekokke. Ditampilke Oh, meneh. ditampilke meneh. Suwanke. Oh ngono. Ya ayo. ayo. Ayo kene. Sekalian all artis saya. Iya no. Belum. Belum loh. Belum saatnya dong. Belum saatnya. Masih bersama ada Niken Salindri Iya. juga persembahan dari konco-konco 86 Campur Sari. Iya.
Oh iya ya. Ini ada request Taman Juruk. Oh. Taman Juruk. Taman Juruk. Juruk. Taman Juruk. Taman Juruk. Saya Taman Juruk. Bisa. Taman Juruk ada. Oh. Yuk. Ya. Bukannya ibunya dari sana? Azong enggak? Oh, Taman Juruk. Oh. Ayo kakak. Ayo kak. Wah, Udah biarin kakak makan dulu. Iya. kok kakak maam dulu. Kakak makan dulu. Persembahan dari 86 Campur Sari bersama Daniken Salindri. Wes. Ya masih bersama untuk hadirnya satu persembahan di kesempatan sore yang berbahagia ini. Ya bersama untuk Bapak Ibu semuanya yang kali ini telah menikmati hadirnya untuk tebang-tebang berat yang telah diberikan bersama 86 Campur Sari. Waktu masih diberikan untuk segenap rekan-rekan dari kaum muda semuanya. Oke. Sudah. Persembahan lagu terakhir buat kedua temanten. Ada permintaan lagu apa, Mas? Mas Manten, Mbak Manten. Dumas. Oh, Dumas. Ya langsung Ya. Mas. Dumas. Es terus tak pateni bakule. Anu Bu ben saged foto piyambak los RSS. nanggak dhewe-dhewe. Wah. Ya sing iki nang Mas liyane. Mas. Anu, bar iki lho hujan. Bar iki udan tenan iki, udan. Oke, saya mengucapkan terima kasih buat Mas Dimas dan juga Mbak Vena, Bapak Karyadi. Iya toh benar? Betul. Bapak Karyadi sekeluarga, semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Dan semoga bisa ketemu saya lagi di tahun depan maupun bulan depan. Semoga semua diberi kesehatan Mbak Manten. Dadah Mbak Manten. Mbak, dadah. Mas, dadah. Ya, cium jauh dulu, cium jauh. Mwah. Oke, sudah, terima kasih. Sudah, terima kasih bersama Mbak Niken Salindri yang telah berkolaborasi tentunya bersama untuk kocok dari 86 Campur Sari yang mana pada kesempatan sore hari ini masih akan diberikan untuk persembahan nomor-nomor tembang-tembang pengunjung Solo bersama tentunya untuk satu rangkaian acara tentunya di kesempatan siang sore hari ini. Moga untuk waktu dikembalikan untuk hadirnya untuk satu nomor tembang bersama Mbak Tika. Ya, satu dulu. Satu kita. Artis. Oke. Ini Mbak Tika, Mbak Dea, terus Mbak siapa mang? Mbak Retno. Lah. Ini satu-satu dulu. Oke. Oh ya. Moga Mbak Tika. Ya, kasih jajalan aku ya. Ini spesial buat pengantin berdua. Kok aku gak dirubung ya ini? Aku gak dirubung. Alah. Aku tua jar. Alah. Siap, dikasih ya. Lagunya apa, Mbak? Ayo. Sempatnya ganjelnya ya. Oke. Ada jajalan aku dikasih bersama CS Campur Sari. Ini kan wes mantuk. Wes. Boyolali hujan ya ini. Alhamdulillah. Monggo.
Asik. Mumpung Mbak Ningin tesih teng mriko nggih, monggo foto. Yo.